Sugeng njenjing Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan. Ingkang sampun dados pakulinan kita nggih menika saben warsa kita Mengeti dinten wiyosipun Gusti ingkang mbeng tumados lumantar manjelma nggih manjing ing antaraning manungsa nggih minangka dados bayi. cenger engkang jejuluk Gusti Yesus engkang ateges Gusti nyelamatakan kita inggih pinaringan asmo Immanuel inggih ateges Gusti jangkung kita Bapak Ibu lan poros dari engkang kinasih menika ing warsa rong ewu tiga likur sekedap malih ing warsa ngajeng ngge ing tanggal sekawan 11 Februari rong sekawan likur kita nglaksanakaen dinten pemilu nggepilpres lan pilek lan pilihan DPD menika dados setunggaling di Tondo kange kita dini, negari kita sampun lumampah sa' wekdal ingkang sampun lumampah wiwit taun sa' usang atus kawan besok gangsal. Lan sa' ersepun wonten negari kita meniku, lami negari -negari kerajan -kerajan. Kraton -kraton sa' wonten negari-negari inggih kerajan-kerajan, nekeraton-keraton enge sa' indeng-indeng Inggih wonten teng pundi kemawon ing nuswantara menika, ing pulau-pulau ingkang wonten. Kalebat kerajaan utawi kraton Mataram ingkang sampun dados kalih inggih menika ing Ngayogyakarta lan ing Surakarta Hadiningrat. Lan sak menika kita sampun mangertosi Deni. Keraton Kraton menika sa menika namung dados tondo ke budaya kangge nguri-nguri budaya kita sami. Kajawi menika wonten ingkang istimewa inggih menika ing yokarto Yogyakarta. mboten namung tondo budaya namung inggih minangka pemanget papretan ingkang sampun dados warisanipun luhur minangka ngering projo inggih ngantos sak menika Kerton Ngy Yowakarto tetap dados tunggaling pamerintahan ingkang diakeini dening Negari Kesatuan Republik Indonesia minangka pemimpin daerah inggih pemimpin wilayah minangka gubernuran wakil Gubernuli pun inggih saking Kerton Ngayogyakato lan Pekerton Pakualaman. minangka Sri Sultan Hamengkubono ingkang kaping sedosa minangka gubernur lan wakilipun inggih Sri Paku alam. Para bapak lan Ibu menika saged kita hubbungaken antawis Pakintahan Praja kalian di Natalging menapa sak menika kita kok tasih mengeti lan nyepeng. Dene kraton Yogyakarta minangka daerah istimewa ingkang kagungan wewenang kangge mangku Projo, nggih amengku buana nggih mangku negari minangka punjering kraton punjering Projo, kangge nglajengaken pamrentahan lan nguri-uri budaya. Menika boten tebih saking filosofi nggih pamikiran, ing filsafat Dene, wonten ingkang nami nipun idea, ide utawi forma bentuk. Ah menika antawis ide idelan bentuk menika mboten saged dipun pisahaken. Dados menika wonten sejarahipun ingkang panjang. Kenging keraton Kraton Ngayogyakarta ngantosane menika dados daerah istimewa ingkang dipun lindungi lan dikerukupi dening undang-undang ingkang sah undang-undang Negeri Kesatuan Republik Indonesia amargi wonten sejarah panjang kangge nguri nguri mennika lebet lebeteng manalan batos para priyaai lan para Kaulaing Yogykarto kang nyengkuyung madekipun Negar Kesatuan Republik Indonesia ing tahun se600kawawan dosa gangsal De Indonesia jaringipungeri Indonesia menik mardiko sampun wontengaringa Yogyakato ingkang kagungan ingkang gadah sedaya wewengkon lan paprentan lan malah kangge madhekaken negari kesatuan Republik Indonesia menika kraton yokarto ingkang nyumbang mas lan raja brana ingkang kathah sanget dene wektal ing kawitan negari kesatuan Republik Indonesia menika inggih badhe bangkrut kirang bandha donya kangge nglajengaken kangge majengaken raja lan praji. Inggih para bapak ibu menika boten sagetipun, dipun saking filsafat idelan bentuk dene minangka nguri-uri budaya kanthi sejarah ingkang kan panjang wiwit jaman rumiyin wonten keraton-keraton, wonten dinasti-dinasti ing nuswantara menika inggih Sejarahi pun panjang sangat wiwit jaman prasejarah ngantos jaman sejarah. Menawi ing jawi wonten negari-negari Kalepat, negari Mataram Kina, Lajeng Kauripan, Lajeng Dados Kalih inggih menika Kediri lan Jenggala. Lanca lajeng lajengipun wonten negari Singosari, Lajeng Mojopahit, Mojopahit wonten Demak, Demak wonten Pajang. padjang wonten Mataram, Mataram wonten Ngayogyakarta lan Surakarta. Lajeng sakmenika nggih kita mangertos si wonten ing Surakarta wonten Pakubuwanan lan Mangkunegaran. Dene ing Yogyakarta kita mangertos si wonten Ngayogyakarta lan Pakualaman. Dados menika minangka peparingane pun Gusti ingkang saged kita uri-uri kagem minangka ngedeni Gusti sampun dangkung kita sakmi negari menika wonten sejarah lan sejarah menika wonten saged kita tilar namung kangge nuruti nafsu.